Iki proses apa, Mas? Dandani jalan nih. Sok minggu banyak ineh minggu ngarep. Ya saiki dadi vlogger habis. Anu iki kontol gelung. Iki dikapakne iki. Harus diketet. Dandani tali kapit. Oke harus dipijet tapi harus diketet. Iki dadane apa, Mas? Tulanan Mas. Ini tuh jenenge. Cukup pinggire iki. Ini ngopo to Mas? Iki ya padha iki. Menjolo sik ae. Iki dadane ganong iki, Lur. Iki dandane apa nih, Mas? Mas. Dandane apa nih iki? Dandani bathuke, Mas. Itulah sik iki. Wah. Rambutnya ini bukan ngono, Mas. Rambutnya bukan ngono. Nah. Oke kok ya? Itu. Oh? Nah, ini sama. Kurang mati kok itu. Tapi gak loro iki pas. Rung garing kok. Anu kulite kok. Nang sumuke jero. Rambute Iki meme iki. Meme jarane karo garonge Liwon. Jarane papat. Iki belune. Nah ini lho. Iki. Iki sing ngendang iki. Itu mak merak. Bol bae utuh apa, Mas? Poni ya. Mbok anake piye? Mbok kuat iki gone. Dari kon sing Nah, iki. Iki jaran karo pendul wedoke. Iki kong karo gayore. Pas ora dek, Lus. Kurang. Kurang. Ulah. Wis banter wis ya. Wes. Iki numpak kliwon iki. Sing numpak kliwon iki. Ndi yo sing liwone kae jalu pisan ra? Gone iki kae. Tak ngene bisa pisan. Pisan kok pindho. Jarene kan anu lho di. Ini sik numpak kuwi pre geblak. Iya. Anu kudu dipipis ke mana ya iki? Apa nih? Rambutnya Anu nih. Cokotan. Heeh. Dandani Mbah Liwon. Pisau. Ora ada pisau, sila tahu. Kater. Iki lho mau buka mbok lapis kene ngono. Buka bonte. Miso. Mbah Kliwon. Ini siapa ini? Iya. Ora. Kayak dadak jane ya. Engko sik ajeng nanggap nang Ngurjo, Mbah Hewel. Ngene Mbah Hewel. Kaya ngopo kan iki? Dadak kok ngerti to? Dedap sana. Dadak ae dadak. Dadak mau mbok. Bu, awet. Oh. Itu kan ngopo? Itu kaya apa ya? Nek pental-pental kan nek rene kok. Ono. Ono nggih.
Lah kene duwe ning kene ning warung. Rasane entuk duit. Indomie apa yo? Gapit jaran, Mas. Jarane Sempal kabeh. heeh.